ora rembali iki merganing patimu bres modar nglekar ngono kok nglekar ngono mboto tileki urip apa mati urip oh ya wis mulayu padha dielingke heeh monggo kula aturi eling Gusti kok langsungan ya wis men monggo kula aturi emut Gusti monggo Gusti ngendikane ratu pilih tanding bapa teng yuda kok namung kados mekaten kegiatan sampean wungu ndara wungu namung sak gebrakan kok lajeng semaput menika kula nuwun sewu panjenengan menika jakene jago piring kuning tanpa tanding pripun kenging menapa sampean diantem karo sing ngetuke Setyaki Jentan takoni jenenge Patih Udawa lah mungsuh Patih Udawa wis sampean ora eling kok apa meneh mungsuh tangane Setyaki iso uncak nyawa sampean mulane ndaratur kula pripun ajeng dilajengke nek ajeng tetep ajeng jajal satriya Ndarawati nggih monggo ning kedah ngatos-atos gok nun aku durung nibake kekuatan Setyaki Udawa kon maju bareng ketiban tangane Lokayanti ora gladan njaluk banyu aja tuntang Prabu Lokayanti nggih ngatos-atos iki